Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Anak-anakku yang sholih sholihah, SMP IT Tahfidzul Quran Ulil Albab Karanganyar. Alhamdulillahirabbil alamin. Pagi hari ini kita bisa bertemu kembali bersama Ustadzah Tihan. Meskipun kita sedang dalam pembelajaran daring, insyaallah mudah-mudahan tidak mengurangi ikatan hati kita antara Ustadzah dengan kalian semuanya. Alhamdulillah, hari ini kita akan berjumpa di kelas 8 ini dengan materi mapel bahasa Jawa, yakni pada materi cerita legenda. Pepanggihan malih kalian Ustrihan ana ing pelajaran basa Jawa materi teks legenda. Nah, bocah-bocah nate mireng nggih kedadiane Semarang, asal usule kota Surakarta, asal usule Surabaya. Nah, iku kabeh dumadi ana saka crita. Nah, crita iku digawe saka dening manungsa terus ditularake marang manungsa liyane. Iku jenenge cerita legenda, khayalan ya. Nah, ing dina iki kita bakal bareng-bareng ngangsu kawruh sinau babagan kaya apa to cerita legenda iku. Sing mengke bakal dingerteni bareng-bareng yaiku apa pengertiane utawa definisine cerita legenda, terus apa iku ciri-cirine cerita legenda, unsur cerita legenda iku kepriye, lan jinising cerita legenda kaya apa bakal kita pelajari bareng-bareng. Bocah-bocah, anak-anak sampun siap nggih? Sholih-sholihah pun siap sedaya nek sampun. Ayo bareng-bareng disinaoni slide sing bakal Ustadzah aturke mengko bakal ditanggokke sinau bareng-bareng. Yuk. Nah, materi ini yaitu teks legenda. Apa kompetensi dasar sing bakal dijalanke? Kompetensi dasare yaiku memahami isi teks cerita legenda. Nah, iku sing bakal dadi kompetensi dasare. Terus apa tujuan pembelajaran nih? Tujuan pembelajarannya meliputi beberapa hal ya. Setelah mempelajari materi teks legenda, diharapkan nanti siswa dapat 1. Menyebutkan ciri-ciri dan jenis legenda dengan benar. Yang kedua, dapat menyebutkan unsur dalam legenda dengan benar. Dan yang ketiga, mendiskusikan isi wacana legenda dengan baik. Ini yang akan kita pelajari sebagai tujuan pembelajaran hari ini. Sakbubare bocah-bocah, sakbubare anak-anak sholih-sholihan nanti nyinaoni babagan cerita legenda iki tujuan sing kudu di gawe bareng-bareng ya. Nah, yuk diwiwiti bareng-bareng. Definisi cerita legenda. Apa iku cerita legenda? Cerita legenda yaiku cerita kang isine nyeritakake dumadine salah sijining panggonan kang kalebu cerita fiksi lan cerita rakyat. Jadi cerita legenda iki khayalan, cerita fiksi sing digawe lan akeh banget ya contone cerita kadadiane utawa asal usule Surakarta, asal usule Semarang lan sak liya-liyane. Ku definisine cerita legenda. Terus apa to ciri-cirine utawa tetengere legenda? Tetenger ciri-ciri. Ciri-cirine yaiku sing nomor 1 imajiner. Imajiner iku cerita kang gambarake kadadian-kadadian kang mokal anane. Dadi kaya ora nalar. Cerita legenda iku kaya ora nalar, dadi karena itu rekayasa, imajinasi saja, maka ini disebut salah satu ciri-cirine cerita legenda yaitu imajiner. Sing nomor 2, cirine kolektif. Apa iku kolektif? Kolektif iku cerita kang dianggap duweke bareng-bareng. Karena ku ceritane asal usule saka ngendi sing ngarang ora ngerti, dadi ku dianggap cerita bareng-bareng. Ceritane dianggap duweke bareng-bareng, nanti cerita kolektif.
Tetenger sing nomor 3 yaiku statis. Nah, statis niku cerita sing ora ana owah-owahan sing wigati. Jadi kawit zaman biyen nganti zaman saiki ceritane ngono kuwi wae, statis. Nggak ada perubahan, tidak ada perubahan yang penting. Jadi intinya podo ya, intinya sama saja, intine podo ora ana sing perubahan sing wigati. Iki jenenge diarani statis. Terus nomor 4, cirine yaiku ngemu tulodo. Nah, iki ya penting banget. Meskipun kuwi cerita kang dikarang dening menungso, ananging ana tuladane. Nyeritakake babakan sing ala lan becik supaya kabeh mangke nek bar ngerti ceritane diambil tuladane, diambil kebaikannya. Iku jenenge ngemu tulodo. Terus ciri utawa tetenger sak banjure yaiku nomor 5 anonim. Nah, anonim iku kepiye? Anonim iku cerita sing ora dingerteni sapa to sak temene sing nganggit cerita. Siapa to sebenarnya yang mengarang cerita? Nah, itu jenenge anonim. Jadi, legenda kuwi cerita kang anonim kang ora dingerteni sapa pengarange sing jelas. Kuwi jenenge anonim. Terus kang keenam tetengere yaiku gethok tular. Kok iso diarani gethok tular? Gethok tular kuwi biasane sing mengerteni cerita kuwi saka lisan marang lisan liyane. Jadi turun temurun itu dari satu mulut ke mulut yang lain nanti diceritakan. Mungkin dari orang tua diceritake ning putrane, dari saka simbah diceritake ning putu-putune. Iku jenenge diarani gethok tular. Nah, gethok tular iku jadi tetenger utawa ciri-ciri legenda. Nah, niku bocah-bocah solih-solihah babakan ciri-ciri utawa tetenger legenda. Saiki jenisnya legenda. Cerita legenda kuwi ana perangan apa wae to? Jenisnya apa wae to? Nomor setunggal legenda papan panggonan. Papan panggonan ku apa? Nah, legenda papan panggonan yaiku legenda kang ana gegayutane karo panggonan sawijining daerah. Umpamane mau asal usuling Semarang, kota Semarang. Nah, ana sing critane kuwi diarani Semarang iku amarga aseme arang-arang. Nah, kuwi dadi jenis sing cerita legenda sing jenis papan panggonan. Nah, iki tuladane ya asal usul kota Surabaya. Terus sing nomor 2, nomor 2, jenis legenda pawongan. Diarani pawongan iku napa to? Pawongan kuwi wong. Nah, yaitu legenda kang nyeritakake wong-wong tertentu sing dianggep nyoto kadadiane. Jadi seorangan tokoh. Nah, niku jenenge pawongan. Tulodo ceritane Roro Mendut, legendane Roro Mendut. Pun nate maca to? Nomor 3, legenda alam gaib. Alam gaib niku yaiku legenda kang nyritakake bab tahayul kanggo ngandharake menawa alam gaib kuwi pancen ana. Nah, iki ana ing tradisi Jawa kuwi ana kisah-kisah apa legenda-legenda sing kuwi ngemu babakan alam gaib. Kegandengan iki legenda kuwi rekaan menungso wae. Nah, iki digawe alam gaib kuwi mau umpami cerita-cerita babakan tahayul. Nah, itu nunjukke yen alam gaib kuwi pancen ana. Tulodo, nah, Ratu Pantai Selatan. Nate ngerti ceritane Ratu Pantai Selatan ya. Nah, iki kegandengan iki ilmu Jawa ya tetep ustadzah sampeke ya. Ini bagian dari legenda alam gaib, hasil cerita, hasil rekaan menungso, hasil rekayasa manusia. Nah, sakniki unsur legenda. Unsur legenda, jadi cerita legenda kuwi nek ditelusuri unsure ana apa wae bakal disinaoni bareng. Nomor 1, napa niku? Tema. Tema yaiku undering gagasan kang wigati. Jadi tema ki pokok sing paling penting sing bakal dadi cerita utawa teks legenda kuwi mau nomor 1 tema. Tulodo babakan pendidikan, babakan kesehatan, babakan kulawarga, babakan lingkungan lan sak piturute. Kuwi jenenge diarani tema. Dadi rangka sing paling gedhe kuwi jenenge tema.
Nomor kalih unsur legenda sing nomor kalih nggih menika latar. Napa niku latar? Latar kuwi katrangan sing ngenani papan panggonan, wektu lan swasana utawa kahanan ing sajroning crita. Dadi ing jero crita kuwi ana perangan-perangan sing kuwi ngemu surasa babagan latare. Panggonan kuwi ana ing ngendi wae nggon crita kuwi, wektune, wektu crita kuwi kapan wae. Suasana utawa kahanan iki pas apa wae kuwi ngemu unsur latar legenda. Terus yang nomor 3, ingkang nomor 3 inggih menika alur. Alur napa niku alur? Alur niku urutaning kadadian ing crita saka wiwitan nganti pungkasan. Dadi ana alure. Alur maju, apa alur mundur, apa alur maju mundur. Dadi crita sing alure saka awal nganti pungkasan kuwi diarani alur. Nomor sekawan paraga lan wewatek. Napa niku paraga lan wewatek? Paraga yaitu tokoh-tokoh ing sajroning crita. Jadi sapa wae sing dadi tokoh crita kuwi mau diarani paraga. Yen ana ing Indonesia itu namanya peran. Pemerannya itu siapa saja. Tokohe apa wae. Terus nek wewatek napa? Wewatek kuwi sikape. Nah, paraga kuwi diperang ana ing diperang dadi 3 ya. Apa wae? Paragane ada tokoh protagonis, enek antagonis lan ana uga tritagonis. Tokoh sing apik, sing watake apik kuwi diarani paraga protagonis. Nah, paraga sing watake ala, senengane kok kasar, tokoh lawan niku jenenge paraga antagonis. Lan paraga sing nomor 3 yaiku paraga tritagonis. Jadi watake kuwi mau senenge dadi penengah yang sing seneng nyelesaike, ngrampungi urusan, menyelesaikan masalah. Nah, itu diarani paraga tritagonis utawa penengah. Nah, kuwi paraga lan wewatek sing dadi unsur legenda nomor sekawan. Lah nomor gangsal yaiku amanat. Amanat niku napa? Amanat yaiku ajaran moral utawa pesen kang ngandhut piwulang-piwulang kang dijupuk. Jadi saben ana cerita, saben ana kisah, saben ana teks, kuwi mesti bakal ana amanat moral sing bakal iso dijupuk saka cerita kuwi mau. Jadi apa toh pesan-pesannya yang bisa kita ambil dari cerita tadi? Pesan yang baik yang bisa kita petik, piwulang-piwulang becik sing bakal iso dijupuk, kuwi jenenge diarani amanat. Nah, amanat dadi unsur legenda. Sampun nggih? Bocah-bocah sedaya sampun paham? Nah, alhamdulillah soli-solihaku kabeh iki mau materi babagan legenda sing sampun dipelajari bareng-bareng. Babagan cerita legenda kuwi ana sing kudu di sinaoni ya, ana apa kuwi pengertiane, apa iku jenising legenda, apa wae tetenger utawa ciri-ciri legenda, apa wae pesen sing iso dijupuk saka legenda. Itu semuanya jadi bagian dari yang kita pelajari dari teks legenda. Nah, untuk materi hari ini Ustazah cukupkan sekian. Untuk evaluasi nih, untuk evaluasi bersama-sama solihah-solihaku semuanya, solih-solihah semuanya, anak-anak bisa mempelajari kembali materinya, kemudian bisa mengulang kembali tentang seputar legenda itu apa saja. Yang bisa dipahami dari legenda itu apa saja. Terus pesan Ustazah bibar niki solihah semuanya, anak-anakku semuanya yang solih dan solihah ya, coba kalian cari satu asal usul legenda dari daerah masing-masing, daerah kalian masing-masing. Tulodo Ustazah saka daerah Sragen. Nah, Ustazah bakal goleki asal usul Sragen. Kok dijenengi Sragen ki apa? Nah, mengke sing asale saka Semarang. Bocah-bocah kabeh, soli-solihah kabeh goleki
asal usul kota Semarang iku piye? Sing asale saka Boyolali, mungkin goleki asal usul Boyolali. Nah, niki nggih tugasnya dari Ustazah itu, saking Ustazah tugasnya niku mawon. Pun alhamdulillah untuk hari ini materi bahasa Jawa kita untuk kelas 8 kita cukupkan, kita akhiri. Dan Ustazah tutup. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.